Ya oi, ya oi, ya oi, ya oi. Ya oi, ya oi, ya oi, ya oi. Wika, wika, witya. Ceritane wayang Jawi ing projengan lenggong diraja Rahwana Raja arane gawe geger nyolong Dewi Sinta Ano mancang cundu manjang Alengko wis dadi awung Kobong gede Kobong gede Jroning praja Sallu ala Nabi Muhammad Tade wayang Ramayana endekoro alengko diraja ratu kuto Rahwana Raja kawe nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek bu Soan paman Sinta tidak mulai Konangan Indrajit lan patik Ning anoman Ora wedi gede Elatara Alengko diopo Diopo le diopo Opo biung wa ao Kodo pating tomblong Oma gede Kodo dadi areng Dadi areng, dadi areng Doso muka Dadi kereng, kereng Iyo wae Iyo, iyo, iyo
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.